sulung yo beng anak isun wadon ya salam penghormatan ambi bapak lan ibu tuan rumah ambi kanca lan dulur bapak emak adon anang beng lan tuli kang mapan rong andong yo beng ya sampun lempar ke depan kendang dikeplak mulai berangkat. Satu dua iya wis beng anak isun wadon kang ayu dhewek jare mak iki digoyah saiki sira salam goyang renteng teko kepala ndase terus nang nang biaune terus nang bokoke nang brutune ya beng ya hati-hati oleh ambekan ning aja ambekan ngisor beng ya kenal pote nawi munai ketika saiki sira direnyir kaya dening biarong prejeng biarong pinandita dadi kudu moyo mulai sampur lempar ke depan ngalor ngedur nyeri kaya dening biarong prejeng mulai ber dari aku jarannya diriku mari nyirik abene desa iki mah mulai sing dunia dalam berita yo pengalor ngedung ngetan ngulur ning ana anjong mulai berangkat madang maning ya saiki sira mimper kaya dene kumpul cedhuk ning kembyang gondo ning aroma suarane akulat kene mau ya wis pendiano cumatin diaru mulai berangkat bisa siang Kang Pungkasan yo kang terakhir mulia nyang kandang edek ning sadurunge sira mulih
Ma unyi ki kari ngejap-ngejapi. Ari ayu lari ki yo. Ya njel kok sing kabeh nang kanca tur kama kono ning anjok mulai ber. Ya kon.